Pundi piantune? Oke, saya promosikan sekalian. Oke. Ayo. Semangat. Bu. Baik Bapak Ibu yang kami hormati, tentunya dimanapun Anda berada, baik di sini maupun yang sedang ada di rumah, bila mana panjenengan ingin umroh dan haji, sekali lagi, bila mana Bapak Ibu ingin umroh dan haji, silakan menghubungi atau datang langsung ke kantor Travel Samira yang beralamatkan di mana Bu? Di Parirjo. Oke. Travel Samira umroh dan haji dari Bu Yeni, monggo nanti Bapak Ibu warga Parirjo di sini atau dimanapun Anda berada, saya doakan bisa naik haji dan umroh. Allahumma. Jangan lupa pakai umroh travel punyanya Samira. Terima kasih. Matur nuwun. Nyuwun lagu Sigar dan Wirang. Siap. Mungkin Ibu mau nyanyi di sini? Tidak. Mau nggak apa-apa loh Bu? Joget aja nggak apa-apa. Nggak mau? Oke. Baik, sebelum kita nopo niku dipun pinangkani niki lagunipun Bu Yeni dari Travel Samira, ini akan ada yang mau nyanyi dari Mas Gandul. Oke. Mas Gandul monggo. Ini duduk Gandul sing MC lho ya. Monggo Mas Gandul. Monggo Pak Gandul. Ya, tapi Mas. Diparingi dalan Mas. Dalu Pak Gandul. Nggih. Ampun ajri kalih kula pun disuntik vaksin. Nang nggih Pak Gandul saking Parirjo. Nggih, damel niki pun Pak. Nggih. Menika badhe ngaturaken apa? Duit. Oh, duet toh. Duet. Duet lagunya apa Pak Gandul? Rindunya hati. Rindunya hati. Pas. Niki sesuai urutan nggih Pak nggih. Jenengan kudu nrimo lila legowo nggih. Wau Mbak Silvi sampun, Mbak Tia sampun, Mbak Dia sampun, Mbak Angel sampun kan. Nrimo nggih? Nggih. Ponto, tenang mawon. Niki keremenane, senengane nggih sak ngeten iki. Jengkaripun pinanganten putri menika sampun diantu pinanganten kakung wonten ing panggung. PTR boko. Hop. Jol. Kukuruyu ki rasaku. Lho ya ta, selera lek ngene iki dhek. Ngono. Namanya Loh. Pak Gandul. Apakah ada yang gembandul? Oh. Wajah kita mirip. Lho iya. Jodoh. Aku ramuni aku. Aku ramuni. Pak Gandul. Ngono. Bocah lek ngono aja dilairne. Lho kok ketok sawang lho iki kok kaya rupaku. Mirip. Mungkin kita jodoh. Lagunya rindunya hati. Ya rindunya hati. Rindu. Ditase suarane nih. Iku anek wite kudune kaya India. No, anak wite. Iya, kudune anak wite. Wite nek kene. Aku dadi wit. Rindunya. Lho, mengorene lho Pak Rono kene. Ngene. Mangkane Pake bingung. Lek wong India asli, enek wit kuwi langsung tanggap rindene. Lah carane Pak Gandul ki Jawa, lek enek wit nguyuh. Dadi meneng. Iya kan? Rindunya hatiku ono. Dijajal sik trale jajal. Aku gak pate apal iki. Gak apa-apa gape. Gape gak apa ya? Gape. Apa sabar ya. Loh. Aja mbok gebuk roro-roro mbok. Coba Mbak Silvi gak cemburu, enggak boleh cemburu. Arep cemburu. Gak oleh. Oke. Wis jane ngene iki jatahku sil ora oleh awakmu. Nyapa to kok seneng ngene iki nyapa?
Ngapa to kok seneng karo iki nyapa? Aku sapsane penak. Cak. Wis siap. Siap. Tapi lho, Bos. Sing penak iki Mas Gandul iki. Sik to. Nyapa? Sandale lho. Yo ben to Li. Swalo. Yo ben Mas Tajon seneng kok. Oh, sandale make ta. Berarti sandale mara tuwa, guys. Ya. Tau wipis Li. Tak cebake kene. Tak sawang-sawang karo kek iso mingkem, Bang. Kudu tak kokop. Lah nyanyi ngomong aku. Biasane sing no nafsu iki sing lanang. Iki malah sing wedok. Macan kerah kok, Gel. Tamu iki. Aku mah jare ibuke lho. Jare sing tuwa dipateni bar iki. Ojo ngono. Rabi lho kok ndek ngenane mbok pateni. Piye cinta rawuh? Sudah. Sampun. Sampun nggih, Pak. Nggih. Oh, nah tak pernah. Sandale nih. Lah nek nyari kok. Pengen nang masjid ya. Iya. Nggih. Oke. Baik, terima kasih Pak Gandul, matur nuwun dan juga Mbak Nuli. Oke. Dipun lajengaken malih menika kula tanjak